Monggo, Mbak. Ayo, adik-adik goyang sini. Mas, kita goyang ya. Pak E, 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 gue nanggap saka yo, Mas. Pak E, Pak E, Pak E, terus. Pak E, Pak E, Pak E, Pak E, Pak E, Pak E, ayo, dek. Goyang, Mbak Ima. Bara-bara saka. Terus kelingan ramah gembuyune, terus tolan kasih sayangi, arep atiku kelakon tadi bojone pancen cah puter-puter rasane mati, sayangi wis duwe bojo. Melih napa pun? Tasik. Melih napa pun? Tasik. Tasik kiat napa mboten? Tasik. Oh iya mas. Wih batunya alkalin. Apa wong, wong kuwi mang bar dicaso? Lebih kuat dan tahan lama. Mbak menami jenang kerso nyanyi. Sayang. Buat yang sakit. Tasik lho mbak, ajeng tepuk di. Tasik niki, tasik seambalan. Kembali, kembali ke sini. Ayo mas, ayo mas. Ayo selak pengen nyanyi ayo. Tenang mbah, berjoget dapat menyembuhkan keju, linu, encok rematik, lara boyok, kecetit. Dijamin kumat. Gak bisa itu. Dapat menyebabkan sakit hati juga. Sayangnya wes duwe bojo, enang aku, wes kandung desa. Let's go.
Sembah nuwun nggih. Oh nggih. Sembah nuwun lho nggih. Oh nggih. Nggih, monggo-monggo kula dherekaken. Wis Mas, nggih.